cek ya Rabbi salli ala rasuli Muhammadin sirril ula ya Rabbi salli ala rasuli Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursali dunia wa ukhra.
Rebana Ad-Dufuf Al-Wildan Kaulo ucapakan matur suwun. Adicara selajengipun inggih punika wausan istighosah tahlil soho doa ingkang dipun imami panjenenganipun Romo Kyai Haji Nur Halim saking Kudus wekdal soho bangkit.